juari kok. Lah, wong papat pun ya. Sawer lu. Udah lo, cek ku jalan cek. Siap-siap ngikut-ngikut. Awas, Amit, awas. Lurah dinapa? Cicak rawa. Iya. Lho, iki apa iki? Pak Polo. Niki pripun Bulurah? Niki tokoh-tokoh gerobokan Bulurah Pak Polo niki eksekutore, ketua. Lah niki bendaharane enten koyo ngeten niki nggih didukung masyarakat sedaya. Nggih ya? Nggih ngeten iki. Boten karo oleh jari payah nggih. Lho, ngetok duit iki rupane ketawel. Ojo lali wedhuse ditaleni, ojo lali kerduse diiseni. Iya. Oh, Pak MC, iya. Pak MC nemu ae pantun. Kula aku mulon dik nang Kertosono. Balingan anak kota Jombang. Waya weton dik banjang ana nyambut gawe ben gampang. Iya. Lah ngono adik. Pak Bendahara, nuwun napa niki? Pak Ketua Bulurah, nyanyi nggih monggo. Sampeyan tawani. Mas, kepelut. Loh, Pak Polo kok aja ngono lho. Iki mau ngayu-ayu lho sebabe. Malah kon wedi ta. Kowe tak kandhane kok nek wedi Aku mau rupane terus moro. Aja wedi ngene iki. Monggo kepelut. Sampeyan tawani Bulurah, Mbak. Tapi kok gak? Nggih, nggih Bu Nggih. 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 Oh nggih kalian dangdut. Oh nggih. Kepelut foto dangdut. Ada yang bareng-bareng kok nggih. Biar wong menang. Loh, ini iki contoh masyarakat. Iya. Nah, ibu-ibu. Asik. Kapur sekali. Pakir budaya. Ngeten iki nggih bekal-bekal mau bumi ya. Kira rasane ya. Rasane ya apa? Ayo Pak Ju, kurang ajar ta. Nah, ngono lho. Nek pamon kan hobi. Belum. Enak iki. Nanti roh asal. Pak Dia yang buat kita masuk. Dapur goreng parkir budaya. Audio 26 coba. Di coba. Audio
Pinter nomor